Oke, oke. Yo, Spesial update musik. buat bos bakso. Raja Wali Audio. Mas bos sing duwe bakso. Bojoku matang telung wulan. Betina ngiler jarine nyidam. Pengen apa kudu keturutan. Iku nyidam apa kesempatan. Iki ngono perbuatanmu mas. Wetengku cilik mbok gawe ngemu. Rosok. Kowe seneng ku gawe turu. Ra diwehi mengko kowe nesu. Yo jelas Aja nesu lho mas. Mas bos bakso yang punya bakso. Mau ke sana nggak mas? Paranono. Ayo. Tapi ongkosnya kok sore mas. Hei. Kowe sak ayu. Iya, Mas. Bojoku sing ayu Iya, dhewe. Dhewe. Yen nang ngomong apa sing mbok kepingini. Sing kapingini, sing gampang-gampang, mesti kudu keturutan. Aku pengen pentol, endoke. Aku pengen pentol, sing akeh endoke. Aku pengen pentol, akeh. Sing akeh opine. Iki bakul pentol. Pentol mas, Iki ana pentol. iya mas. Pentol meneh, Iki pentol meneh. bakul pentol. Sing akeh opine. Ayo. Bos pentol, bos bakso. Ayo Pak Bos, Dadalah. Top up. top up. Ya yo. La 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 la. Apa kok angel men kayane ya Mas? Angele ra. Jeru ya jeru. Pokoknya kita dari sini pernah. Bojoku matang telung wulan. Betina ngiler jarine nyidam. So. Pengen apa kudu keturutan. Iku nyidam apa kesempatan. Iki ngono perbuatan Mas. Weteng kucing lek kamu. Kowe seneng ku gawe wong turu. Ra diwai mangko kowe Masuk. sukses. Matur suwun Mama. Yo. Matur suwun Bos Bakso. Cair ya Bos. Masuk. Juragan pentol kita, pentol Ih, rawa luar lumbu. biasa.